rico. Pusito que un poco. Agasó. Bapak Ibu ingkang kagungan dalem ugi Bapak Tukiman. Nggih. Kapan bisa kelaksan? Kapan Cak Ono? Oh,
ngenani panyuwunanipun rombonganipun Mas Rangin nyuwun sekar jenang spesial Bapak Ibu tuan rumah kalian Cak Sugiono iki kang pungkasan sekar jenang dek se Yeah.
kinten sedaya anggenipun paring pahargan sampun cekap. Menawi wonten kekiranganipun Kang Mas, sedaya nyuwun pamunten ing agung sedaya para kawula Kang Mas Prabu.